Bismillahirrahmanirrahim. Walutan isqala liqaumihi atatuna al-fahishata wa antum tubsirun. A innakum la ta'tuna ar-rijala syahwatan min dunin nisa'i bal antum qaumun tajhalun. Fama kana jawaba qaumihi illa an qalu akhriju ala lutim min qaryatikum. Illa anqalu akhriju ala lutim min qaryatikum innahum unasu yatatahharun. Waluton lan ngilingo sira Muhammad ing Nabi Lut utawa ngelingno sira tentang ceritane Nabi Lut. Mansuban di lafaz luton dinasabno biskur kelawan fi'il uskur muqaddarin kang den kira-kirano qablahu utawa muqaddaron sifate lafaz uskur kang den kira-kirano qablahu kang sedurunge lafaz luton wazkur luton. Wa yubdalu lan den badal minhu sanging dawuh waluton apa dawuh isqala liqaumihi. Nalikane ngucap sapa Nabi Lut liqaumihi maring kaum Nabi Lut atatun al-fahisha. Atatun ana ta nekani sira kabeh al-fahisata ing barang sing jemberi, fahisha nu sing jemberi, sing jorok, sing elek. Maknane al-liwata tegese nekani liwat. Liwat tu nekani tiyang sejenis. Wa antum halati sira kabeh tubsiruna iku ningali sira kabeh. Maknane transparan itu. Ayub siru tegese ningali sobat dugum sebagian sira kabeh badan ini sebagian inhimakan krana larut terjerumus. Inhimaku larut sing pun terjerumus dalam niku Arab nandane inhimak. Inhimakan kelawan larut sing terjerumus fil maksiat ing dalam maksiat. Ainakum monotos ture sira kabeh bitahqiqil hamzatan ainakum matasilisatan nasil sing kedua ainakum wa idkhali alifin lebokna alif bainahuma antara hamzatin ainakum alal wajhi ing atase wajah loro. La ta'tuna yektene nekani sira kabeh ar-rijala ing wong lanang. Yen nekani syahwatan ing syahwat ing seneng min dunin nisa tanpa seneng wong wedok. Bal antum balik di sira kabeh kaum tajhaluna kang geblek sira kabeh kang ora ngerti sira kabeh. Kowe ora ngerti akibat fi'likum ing akibat sangka perilaku sira kabeh. Fama kana mengko ora ana apa sak utawa fama kana mengko ora ana iku jawab kaum iki dadi jawabe kaum Nabi Lut apa kecuali jawaban illa angqul. Kecuali ento komentar sapa kaum Nabi Lut akhriju ala lutin. Akhriju musira sira kabeh ala lutin ing keluarga besare Nabi Lut. Ahlahu tegese keluargane Nabi Lut min qaryatikum. Saking desa sira kabeh. Innahum satamne kaum Nabi Lut iku unasun iku manusa ya tatahuruna kan sok suci kabeh. Sesuci kabeh min adbari rijal sanging pira-pira dubure wong lanang. Fa anjayna mongko nyelametno ingsun ing Nabi Lut wa ahlahu lan keluargane Nabi Lut illa mar'atahu kecuali bojone Nabi Lut. Qaddarna nakdir ingsun ha imro'ah ja'alna tegese gawe ingsun ha imro'ah tak gawe ditakdirina. Kelawan sebab takdir kita tak gawe minal ghabirin saking wong sing melok kena azab ail bakina tegese kang karek kabeh fil azab ing dalam siksa. Wa amtara lan maringi udan ingsun alihi mengatasi kaum Nabi Lut mat toron lan udan tenan. Buati al-matar hijaratus sijil iku watu sangka neraka sijil ahlakathum kang rusak apa hijarahum ing kaum Nabi Lut. Fasa mongko elek banget bisa elek banget apa matar mungkarin apa udan kang dikekno wong sing wis dikai peringatan. Bil adabi lan siksa mataruhum utawi udan sing kena ning Nabi Lut. Kena neng kaum Nabi Lut. Di kalau terang nggih masalah kelainan seks niku jelas haram. Meskipun yang sudah muqaddar sing ditakdir iku sekitar melo-melo. Dieling-eling nggih nak sing ikhtiari niku iso rubah niku dosa. Tapi nek ndekne wis ditakdir kelainan, jika tidak fi'lu nggih tidak real melakukan itu ya dianggap wong saleh. Mulane tenggene Ihya, tenggene kitab Ar-Risalah Al-Qusyairiyah niku wonten cerita tiyang mukhannis. Mukhannis bocah banci. Dia didesain pangeran pokoke banci. Seneng wong lanang, ora seneng wong wedok, terus macake gaya-gaya wong wedok. Niku jika jibillah wis diwatakkan begitu dan tidak melakukan sesuatu sing melanggar syarat, misalnya tidak melakukan liwat, tidak melakukan seks bebas. Itu tidak boleh dikucilkan karena dia begitu itu takdir nopo takdir. Makanya ada cerita mukhannis meninggal, masyarakatnya tidak mau mensolati karena dia banci, hanya ibunya sendiri yang menguburkan. Terus ada wali abdal di situ, ini dicerita di kitab-kitab
Wali Abdal tadi saged mukasyafah diutus pangeran kan nyolati niku. Nyolati mukhannis tiang wandu sing dikucilkan napa masyarakat. Makanya harus dibedakan orang gay yang amdan sebetulnya bisa normal. Okay. Dengan mukhannis wandu yang tidak melakukan kegiatan seks. Nanti kalau nu kadang-kadang nak tengah lampu merah terus sono mukhannis yo duwe tak kei. Kadang-kadang kalau diprotes santri-santri sing fikih. Gus, wong lanang nyerupai wong wedok nyerupai wong lanang itu dosa gede. Iya, adene sing kepengin, mendene ora kepengin. Mendene ora kepengin nyerupai wong wedok, ya ora kepengin nyerupani wong lanang. Wis ngerti-ngerti dadine ngono iku. Itu benten, wis ngoten pangeran kersane ngoten. Tugale kula eling didhawuhi bapak, kowe aja geman ngaram-ngaramno medhit itu haram. Bapake jare bapak. Tapi nek anake gak haram, kula nate protes kok saged. Aku di santri medhit tak didik, tak terangno hadise fadilah sakho itu tetep medhit. Jebule apa? Pancen bapake wis medhit, turunan angel tak jare bapak. Dadi wong nek turunan angel. Ayo jajal turunan wong goblok, ulang ngaji nganti mati ya angelan. Mulane aja geman mondok ning bekase gurumu. Mergo ngono anak goblok dadi ya persis bapake. Niku Mbah Mun sakniki kan sepuh sangat. Saking sepuhe sakniki sering dipondoki alumni angkatan Allah. Betul nak bocah goblok dadi oleh cung koyo bapakmu. Karena niteni zaman bapake. Mulane nak mondok hindari mondok menangi guru. Perkarane kok konangan to. Nah, dadi nak gosok rupane persis mbek bapak itu. Sak goblok gitu. Lah ngoten niku donya ngoten niku, mulane wong kudu ngaji. Mulane ngendikane pangeran donya ku iktiya tauan aukar. Dadi anggere bapake medhit, bae medhit, anake dipondokno. Kiai ini mbok entekno le ngaji fadhailus sakho, fadilahe wong lomo, entekno, dingin ae den. Murah roh pancen sele gak nyambung. Pancen wis. Mane jare bapak nang ngandani kula ndren. Wis ben ada di kiai aja geman arep-arep dijajakno wong medhit. Apa meneh disatekno. Kok saged, Pak? Wong medhit iku awake wae ora tau disatekno, meneh wong liya. Artine wong nek medhit mesti medhiti dirinya. Tuku mobil ya mangen ana awak. Ya manono kok kiai ini arep-arep dikai lho awake dhewe wae di medhiti apa meneh wong liya. Lha iku sing kita ora roh, kersane pangeran ikhtiya tauan oke. Anake wong alim, mbah-mbahe alim, menten ora kepen alim lah ya alim ae. Kula ora tau dicita-cita dadi wong alim, tapi bapak kula ngalim ngerti-ngerti ya ngalim. Resikone ora ana wong ngelem. Dadi kiai sak Rembang krungu kula alim gak gawe. Pantes lho ngono dak kuasir. Sajane jos jenengan cara alim wo debutan wo. Kok iso? Tapi lala ra iso akhire. Nah sing turunan wong komentare wis biasa. Mbah-mbah wis alim terus biasa. Lha iku pangeran, mulane angel kita ngukumi wong angel. Mulane ketika Nabi takhayyaru linutafikum fa innal irqa dassas. Ya apa lho takhayyaru linutafikum fa innal irqa napa dassas. Wong iku nak rabi kon milih nasab sangka wong saleh. Mergo nasab fa innal irqa. Sambungan nasab itu mesti mengalir. Dassas itu pasti mengalir. Mulane kita itu bingung tenan. Nah, yang misalnya nyon sewu nggih bapake mangan barang haram, penggaweane narkoba. Terus era tua tobat anak di pondokno kepengin langsung soleh. Niku cara malaikat bagian manajemen sel kan yo. Nak delok niate soleh kudu anake langsung soleh, tapi nak delok sisa-sisa pas produksi nganggo kekuatan kefasikan kudune fasik. Kiai ini wis ra sabar tetep diboyong wong nakal tenang. Kiai diboyong ora oleh pangeran wong apik, kepen apik kok diboyong. Dibaro ya ora kuat tenang wong ijek nakal. Wong tuane semua ngomong-ngomong. Oh iso kandhane aja niru bapak kok tetep niru ae lho. Dia mau lah sele tetep bergerak sendiri. Lah iku paling angel ning ngene bab fikih. Padahal paling angel iku piye hukume muqaddar, barang sing wis ditakdir hukume piye. Iku angel tenan. Ya apa fa innal irqana dassas.
Jadi kita ya percaya pengaruh pendidikan, pengaruh lingkungan, tapi kita kudu percaya nasab. Ngendikane Nabi stakhayyaru linutofikum fa innal irqa napa dassas. Ya kudu ngono. Lha bapake ngapal Quran ora iso. Jus wae ora apal, yo tau jajal yo ora apal tenan. Lho anake bareng mondok Quran kok kon lanyah. Bareng ranya kiai ini disalahno, yo gene sing salah ku gene. Wong gene genduk, yo gen apalan kok kon anake. Mulai jadi kiai-kiai, nasab kudu dikenal loh, maksudnya di kepentingan. Kalau santri ini bodoh, misalnya bapak, orang kiai ini. Saya kuangger, ini bab ngoten niku angel. Ya mulane iki penting ngaji gitu. Terus Kanjeng Nabi niku sering ngelingno sunah Allah ku macam-macam. Ana sunah sing berdasar tradisi. Wong elek lan nak kumpulan wong apik suwe-suwe iki dadi napa? Apik iku ya mungkin. Nasab. Nasab nggih ngoten. Sawangane anak wong alim wis terputus ora alim ngerti-ngerti turunan ketujuh nggih. Alim malih. Kok beling malih alim malih. Ya mau mergo fa innal irqa napa? Dassas. Terus kita kudu percaya nggih pengaruh nasab niku nggih kudu percaya. Piye-piye agama ngolehno nikah nganggo wali. Wali niku mergo berdasar napa? Nasab. Nasab cara Islam niku ditentukan bapak kandung. Bapak kandung sing ora berdasar gen tapi berdasar nikah syar'i. Kalau baleni malih. Dadi agama iku ya aneh. Agama ngakoni sistem medis, sistem ilmu kedokteran. Nak sel itu mesti mengalir ke berikutnya atau yang berikutnya anut yang sebelumnya. Tapi agama niku nganggep sel itu gak ono gunane illa binikahin sahihin kecuali dengan nikah yang sah. Jadi misalnya anak zina, ini rumah tenan ya, sampean kepengen untuk barokah ilmu fikih. Keramat ora usah wiridan nang alim fikih mesti keramat. Kulo nu rapati wiridan itu keramat. Wonten tiyang lanang, rokono nggih. Misale zina mbek Sri, wedok. Zina umur 2 bulan kandungan terus dinikah secara syar'i. Terus delala anake wedok, nggih anake wedok. Itu anak wedok ini tidak ada hubungan nasab dengan bapak karena saat produksi tidak dinikahin sahihin. Sehingga mazhab Syafi'i itu ekstrim. Andai kan bapaknya ngawin saja sah karena tidak ada hubungan nasab. Bahkan bapaknya andai kan ngawin sah mergo tidak ada hubungan nasab. Tapi yo gendeng mesti tentu gendeng, gendengnya gendeng. Itu yang membedakan mazhab Syafi'i dengan mazhab Hambali. Cara mazhab Hambali enggak. Nasab itu ditetapkan Tuhan itu bisna ini dengan 2 hal. 1 bin nasab gen, 2 bi abdin sahih. Cara kula setuju mazhab Hambali. Alasan mazhab Hambali piye wae mun iku cara adat diarani anake. Nek diarani anake ya ora oleh di kawin. Nah itu gara-gara zaman Abu Hanifah Sugeng. Ini ben sampean ngerti ngaji usul fikih, zaman beliau ngaji Sugeng. Niku nak maknane ngeten, wala tankihu manakaha abaukum minan nisa illa maqad salam. Nah Abu Hanifah maknane ngene. Kamu jangan menwati. Menwati itu mensetubui orang yang pernah disetubui bapak kamu. Itu cara maknane Abu Hanifah. Jadi misalnya nak contoh Mustafa elek, Mustafa mau pilihan kok demenan kan elek. Elek. Rasa contoh. Misalnya Zaid itu di bapak sing bapak itu demeni wong wedok. Demenane bapake, ora nikah, demenan. Zaid demenan tenan demenan. Didemeni ya ora dinikah, tapi wis masyhur didemeni, ikrar misalnya. Suatu saat bapak itu mati, Zaid itu ora oleh ngawin mantan demenane bapak. Cara mazhab Hambali piye-piye tau dikeloni bapak. Nah cara mazhab Syafi'i ya oleh wong urung di nikah. Kesetuju di. Itu setuju demenan. Ini urusan hukum. Lha iku ben ra fikih, ben dadi wali. Wong sampean wiridan tok kudu roh hukume fikih. Jadi wali kok ono sing dadi wali mergo wiridan atau maksiat atau mergo ngalim fikih, kok alim. Lah wong milih sing pertama. Kewiridan relatif gak mikir. Jadi pendaftarnya lebih banyak, peminatnya lebih banyak. Wali jalur fikih, jalur arem itu repot datang apal alfiyah bareng sangelan kabeh. Boleh.
Jadi artinya ngeten cara mazhab Hanafi, mazhab Hambali, piye-piye nasab sing kecelok anak, iku yo anak mergo gen. Terus syariat ngakoni anak sing lewat akdin sahih atau nikahin sahih. Nah cara mazhab Syafi'i boten. Liyane syariat itu mambudah, dia harus dibuang. Pokoknya ukurannya itu syariat. Tapi mazhab Syafi'i yo lucu, ana naife mosok wong ngawin anak. Ya mau secara gen kan anaknya tenan, tapi berhubung rane kasohi, bapaknya oleh ngawin anaknya oleh ngawin mantan demenane bapak. Nah cara mazhab Hanafi kembali ra oleh. Jadi nak kowe di bapak demeni wong ayu, bapak amati ra oleh kira biom iku wong tau dikeloni bapak. Iku malane wala tangkiku manakaha abaukum. Nah cara Hambali ku ya loro-lorone sing dinikah bapak secara sah ya ora oleh mbok nikah, sing tau didemeni bapak ya ora oleh dinikah. Tapi kira usah terus lah nek didemeni tok malah ra oleh malah takok. Iku malah buyute ra oleh malah takok. Nek ra oleh dinikah tapi oleh gak di malah geblek meneng karo-karo kok. Senengane kok cerdas goblok iku cerdas fasik iku jenenge wong kok bayangno. Mulane nek ana wong remang-remang, misale wong-wong kawin pacaran sik terus ana isine lagi di kawin. Terus bapake suatu saat mamang, kula nggih nate ngalami ditakoki ngoten. Anak tenan mamang Gus. Riyen niku dadine sedurunge karo sak wis cangkemmu. Nek anakmu kira oleh dadi wali, piye-piye kowe ngumpuli sedurunge nikah. Maksudku akhire mbok kawin. Mamang Gus. Wah ngene iki ngel-ngel kiai waline kudu loro. Pertama kowe kedua hakim, nak tepak anakmu ya kowe sah, nak tepak anak haram ya sing sah wali. Wong fasik ngel-ngel. Dan kula mau tobat, tapi ternyata loro. Akhire waline dobel. Piye ke jajalan dok. Kok nak cari Imam Syafi'i gak sah bapake dadi wali wong ora ono nikahin napa? Nikahin napa? Sahih. Lha iku angel ning babak ngoten niku angel gitu. Terus kita beragama niku Nabi nggih nate ngendikan ikhtiar. Ya wa takhayyaru linutafikum fa innal irqa dasas. Iku milih tempat sing kanggo ngecurno manine sampeyan. Dadi istilah Nabi takhayyaru linutafikum. Milihlah untuk meletakkan mani sampeyan. Pilih di tempat yang benar. Manane rahime perempuan. Fa innal irqa dasas. Ya ora kudu kiai gedhe, ora kudu wong saleh kaliber, pokoke turunane wong saleh. Wong saleh ya ora kudu ideal saleh. Saleh wis kelas-kelasan, sing gawe kelas-kelas ringan, kelas berat macam-macam. Terus pantese wong alim ya entuk bojo keluarga kiai sing mbah-mbah alim, aja sekedar saleh tapi ra alim. Maca kitab blobor ya aja, maksudnya sesuai kelas-kelasan. Paham ini penting kalau terang. Mergo kok iku ana kesalahan. Kalau baleni malih mergo kok iku ana kesalahan sing di luar ikhtiare Bani Adam. Iku kesalahan gen. Ana wong turunane wong medhit. Mbae medhit, bapake medhit. Putune wis ngaji, ya ngaji fadhailus sakhok. Fadilahe napa lomo. Gak mandi ya. Tetep wae medhit. Wis sak ngono kiyene kudu ati gedhe cung wiridane cung wis kesel nang ngandani kowe kon lomo. Sibat liyane perkarane wis ngerti-ngerti di watak. Medit. Nan dhewe bapak kejogeman gedeng-gedhet teman-teman. Nak pero bapak lomo kok medit salah, nek bapake medit ke nyalano ora iso medit. Turunan. Jebule bareng diteliti, mbae wis medit wangel iku malah dandanane wis akut. Wis napa? Wis akut. Ada orang Jawa teleke digoreng meneh. Orang Jawa wong medit iki istilahno taeke wae digoreng. Kok barang sing wis kebuak ra kanggo wae dimanfaatkan ulang. Saking napa? Medit. Medit wis repot tenan. Lah ya iku paling angel ning bab agama. Lane Nabi yen nate ngendikan nasab, yen nate boten. Yen nate ngendikan nasab Al-Qarib, Ibnul Qarib, Ibnul Qarib. Wong mulya mesti anake wong mulya ya anake wong mulya. Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Al-Qarib, Ibnul Qarib, Ibnul Qarib. Ibnu Karim, wong mulya anak wong mulya Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Tapi kowe ngimani ngono ya ora oleh. Buktine Ibrahim wis macet. Kok Ibrahim bin Azar.
Nah, kowe nganggo iku wae, paham. Paham ya? Jadi sing ra nasab diterusno Ibrahim bin sinten Gus? Lah ngomong nasab nak ora wani nerangno ngono, Yusuf bin Yakub bin Ishak. Macet. Nah, mergo wong sing di nasab ora siap Ibrahim bin soalnya khilaf ulama Azharu paman Pak Deus kangelan kan terang terus satu pun. Lalu kalau sering diceritani, saking guru-guru pulau, ceritani Basuber wabe bang. Basuber sering cerita, nasab itu bisa dilawan, agar kue tenanan sregep bisa dilawan. Kemudian mono kiai jenenge Kiai Soleh, wali merah karuan. Saking alime kiai santri-santri Madura mikir, nak kiai alime ini bapaknya malah kaya apa? Suatu saat bapak Rono dolan nguyuh pinggir musola ngadeg. Terus nguyuh pinggir musola ngadeg. Dikhelah santri berusaha kusnudon. Iki semakom jazab dikhelah. Dikhelah aku ora kena. Nguyuhe terbuka pinggir musola, dikhelah ora kena. Ditakwil piye wis ora kena. Akhire takok mbek kiai. Pak Yai nyuwun sewu badhe tanglet apa, Jeng? Jenengan kan tiang alim alamah ya terus piye nyongko kula bapak jenengan iku langkung alim jebule bak domunya pikir musola tapi kayaknya tenang lho bapakku iku alim paket tapi kok nguyu pikir musola iya tapi bapakku wong alim wong pinter kok saged mergo iso minterno aku bapakku mutusno aku mondok akhirnya dadi wong alim mergo iso minterno aku sing bodoh ku mbahku. Piye-piye bapakmu ndek keputusan terpenting dalam sejarah yaiku mutusno kowe di pondokno. Paham mesti dadi bapakmu pinter mutusno Mustofa di pondok. Tapi bareng terus sing bodho iku mbahku. Ya sampean kabeh kira-kira jenis iku. Sampean kan wis pinter iso nggo jalalan ngalor ngidul. Bapak merangkau jalalan ini saya awam, tapi pinter mutusno anaknya kon ngaji, lah sing bodoh. Dan abang bodoh, buyutem luwih bodoh. Niku nunjukno nak nasab itu kena dilawan. Nabi nggih gadah contoh kathah. Anak Abu Jahal pintere ra karuan, jenenge Ikrimah bin Abi Jahal. Padahal anake sinten? Abu Jahal. Darah niku anake Abu Lahab nggih pintere ra karuan, padahal anake sinten? Abu Lahab. Iku pangeran. Pangeran itu saged ngatur dunya sitok dianutno adat sunnatullah yaiku hukum adat sing sitok dianutno innahu ala kulli syai'in. Nah kalau nanti ditanya pakar-pakar falak, Pak Bahak, kalau menurut Anda waktu sholat di fikih itu gimana? Dia ahli falak dan pernah belajar di beberapa benua. Ya menurut saya ya biasa, karena Mekah itu katulistiwa, ada khatul istiwa, ya Mekah itu 12 jam, sama-sama 12 jam. Sehingga Nabi ketika sugeng waktu zuhur ya hina zalatis syamsu, terus nanti kalau dilusek mislahu jadi asar lebih sedikit, kalau huruf syamsi ya maghrib, terus hilangnya asyafakil ahmar mega merah ya jadi apa? Isya. Terus dia cerita di Denmark itu di Denmark itu 24 jam itu siang terus. Jadi di setahun itu ada 3 bulan yang siang terus. Jadi siang terus 24 jam itu siang terus. Nah sekarang kalau di Amerika malah sampai 18 jam siang. Jadi nak ngenteni surupe srengenge jam 11 malam. Jadi nak ape buka ngenteni surupe srengenge ngenteni 11 malam. Lah wis ngono kok bar 3 jam wis srengenge sampai metu meneh. Apa bingung terawih? Di kutub utara, kutub selatan tidak pernah ada matahari. Ya seperti itu. Makanya sampai sekarang kan fatwanya Rabitatul Alam Al-Islami kan berdebat dua kelompok. Sebagian ulama mengatakan dikonversi jam standar yaitu puasa 14 jam. Rata-rata puasa itu kan 14 jam. Anggap saja mulai jam 4 pagi sampai jam 6. Paham ya? Tapi di sana puasa bisa 18 jam, bisa 20 jam. Tapi ada ulama yang mengatakan tetap ngenteni surup. Dia mau ngenteni buka jam 11. Lalu dia tanya saya, itu Qur'annya gimana?
Ya saja Pak, itu tadi. Allah itu punya adat. Sunnatullah diikuti hukum adat. Kata suwaladzi ja'ala syamsa nabu dia awal qamara nura wa qaddarahu manazila dita'alamu adadas sini wal hisab. Misalnya Allah ngendikan wan nahari ada, ya wasamsi ada, wal qamari ada, itu normal. Normal, artinya normal itu ada khatul istiwa. Kalau Indonesia itu kan kita hidup di Indonesia jadi wong alim itu bejo. Mergo kita takrib ora bodoni. Ya nyatane wektune subuh nak sause tulu samsi entek, ya ana tulu samsi. Wektu ngasar entek, ya ana hurubus. Saiki takrib waca ning kutub, utawa ning Denmark. Ke maca takrib ning Denmark. Waca. Jenenge poso iku fajar sotik nanti surupe srengenge. Surupe kapan, Mbak? Wong ora tau surup srengenge. Utawa waca ning kutub kitab takrib. Waktu duha iku nak srengenge sakmene. Budi Mbak srengenge ngene. Nah, bingung. Tapi karena kitab itu dikarang di Arab Saudi, dan Arab Saudi ada khatul istiwa. Kita di Indonesia juga sama-sama dilewati khatul istiwa. Sing dadi bahasa Indonesia khatul istiwa. Niku sangka bahasa falak napa? Khatul istiwa, garis tengah. Kita sama Arab Saudi itu sama-sama garis tengah. Makanya kalau Ka'bah Suratul Ardi, Ka'bah tengah bumi itu wong sing ngerti falak mesti percaya. Mergo diliwati khatul istiwa mesti ning tengah. Cara Kanjeng Nabi Ka'bah ditakok kutub terus Nabi ngendikan iki tengah bumi mesti diguyu wong kutub kok tengah bumi. Mane Nabi yo pinter tenan. Dene umate mbah, Nabi yo pinter tenan. Umate sing pinter karek sithik. Sing akeh arep-arep syafaat nih. Tapi Allah itu gak ada adat. Di balik adat sunnah itu Allah duwe adat niku ngetokno na annahu ala kulli syai'in qadir. Iku tengene ayat qul ara'aitum in ja'alallahu alaikumul laila sarmadan ila yaumil qiyamah man ilahun ghairu wa ya'tikum bidiya. Kamu harus tetap berpikir, bisa saja Allah bikin malam itu selamanya. Lalu siapa yang bisa mendatangkan siang? Terus diulang lagi. Qul ara'aitum in ja'alallahu 'alaikumun nahara sarmadan ila yaumil qiyamati man ilahun ghairu wa ya'tikum bilailin taskununa fi. Kamu harus juga mikir bagaimana kalau Allah itu menjadikan siang itu terus menerus. Lalu siapa yang bisa mendatangkan? Artinya orang harus memberi hak Tuhan untuk bisa bikin siang terus menerus dan memberi hak Tuhan untuk bikin daerah itu malam terus. Dan itu secara faktual ada. Misalnya malam terus menerus Anda bisa contoh di kutub karena ada apa? Matahari. Yang siang terus kayak di Denmark. Yang sedingan khatul istiwa kayak di Indonesia. Sekak minat atau jadi ulama kena mikir dong. Nah, wong dulu ulama enak tengok-tengok ulama ono salam template ku kiai ra ulama. Ulama itu mikir terus nganti ra berseneng. Iku bingung. Tapi tetap diurusi pangeran orang Arab ulama kelaparan ini. Tapi tetap luwih bingung timbang kiai. Jadi kayak kudu roh bedane ulama be kiai. Tetap bulet ulama. Kalau diskusi itu sampai capek berkali-kali. Saya ketemu mulai dokter tafsir sampai dokter fikih sampai dokter astronomi. Yang itu sampai mengumpulkan jurnal-jurnal internasional tentang fatwa ulama dunia tentang yang seperti itu. Aku yang berkorek isbat sawalis geger. Padu mau poso. Entah yang geger poso. Padu merung siap poso tuh pokoknya geger. Siap poso itu tenang aja. Paham ya? Itu Allah yang ngendikan nak menuso itu anut bapak mbak. Jari corong Jawa kacang anut nopo lanjar. Tapi Allah ya tetap ala kulli syai'in qadir. Iso wae gawe wong elek nglahirno wong apik. Ini contoh sing masyhur ya. Contoh paling gampang ya kados Azhar sing masyhur nggih bapake Nabi sinten? Ibrahim. Duwe anak Nabi sinten? Ibrahim. Saiki era Nabi Yakub yo iya nak contone Yusuf soleh, tapi nak contone Yakub dia anak Yahuda. Yahuda beling apa apik? Beling anake sapa? Nabi Yakub. Niku pangeran. Yo ana contoh Yusuf bin Yakub soleh, tapi ana contoh Yahuda bin Yakub. Yo beling Yahuda sing niat mateni Nabi sinten? Yusuf. Padahal padha-padha anake. Nabi Yakub, pangeran mbok warai ya tetep ya soal ala kulli syai'in qadir. Lan iki kudu mlete, iso wae Gus Bak swargane dhisik aku. Piye wae apa ala kulli syai'in qadir. Kudu yakin, kudu pede.
Wis gak apa-apa, setimbang ra duwe nikmat terus pokoke GR-GRan ngono ae, urip wis penting. Lan kula nate ngaji, nate maca kitab sampai saiki sik kepengin muga-muga kitab iku salah. Padahal tak maca muga-muga salah. Kono wong papat iku mujahid fisabilillah, iku wong mati syahid, wong sugih, wong melarat sabar mbek ulama. Iku bolak-balik sing menang akhir wong sugih. Nganti tok akhirat ku sampeyan sing menang iki wong sugih. Mergo jare wong sing mati syahid wis ning pintu swarga. Aku sing mlebu swarga dhisik. Mer iye wae fadhailus syahadah. Fadilah mati syahid ku jelas ning Quran hadis. Jare sing fakir sabar, fadilah fakir sabar yo hebat, kudu aku sik sing mlebu swarga. Jare sing sugih, fadilah wong sugih lomo iku wis gak terkirakan ning Quran hadis, kudu aku sik. Terakhir ulama, ya mau fadilah ulama itu luar biasa, kudu aku sih. Hasil akhirnya Jibril diutus kon nakoi. Syahid, kowe kok roh fadilah syahadah jari sapa? Jari Pak Kiai. Ngojo disi gurumu. Nggih. Wis mulai menang ya. Fikir sabar, kowe kok sabar sing marai sapa? Kiai. Ya wis aja disi gurumu nggih. Sugih ngono, kowe kok lomo. Kok roh fadilah lomo sing ngandani sapa Pak Kiai. Ya wis aja disi gurumu. Wong telu iku sepakat. Sepakat Pak Kiai mlebu swarga sik. Pak Kiai ini rawani. Lho kok ora mlebu swarga? Masalah sing biayai kula niku. Jadi Kiai ini sing diwedeni ora mati sakit. Kok ora mlebu? Wis disepakati wong telu mlebu swarga sik. Mboten Gusti. Perkarane apa? Sing biayai kula niku. Sing biayai pondoke uripe dekne lho sing biayai iku sugih. Ya akhirnya menang-menang kan sudah. Menang suka menang dojo akhirat. Saya sing larat bolak balik suka menang. Lah muka-muka cerita aku ora bener. Kenapa nganti saiki berharap? Nganti saiki saya berharap cerita iku gak bener. Menang iku bener berarti wong suka menang dojo. Jadi aja ning dojo wis menangan ning akhirat iki. Ya kiai nggih pondok rata-rata sumbangane wong larat wong suka. Tapi muka cerita itu salah guys. Kalau lah ya seneng nak salah. Kalau yang melarat orang jenis wong suka. Jadi ya muka salah kan. Iku ra Quran ra hadis kok iso salah men pokoke di. Jadi paham gitu. Jadi Allah niku gadah sunnah. Misalnya umume dunya digawe ngeten iki. Ana wasubhi idza tanaffas, nggih ana walaili idza adbar walaili id adbar. Tapi yo nok dunya sing kul araaitum inja'allahu alaikumul laila sarmadan ila yaumil qiyamah man ilahun ghairu ya'tikum bidia. Terus dibaleni malih nak misale sing nahara sarmadan iku man ilahun ghairu ya'tikum bilailin taskunu iku pengen. Mane kena ben ngalim maca Quran kaya nganti paham kabeh. Jadi mau ono Quran itu mau Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Contoh Al Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim. Tapi ono contoh Yahuda bin Yakub. Yahuda beling dor. Mana ono Gus papat loro beling loro ora sanggepe mewakili. Ngono kok kaget. Mana kiai kok beling? Ya keben to pancen lagi ditetir. Beling kok kowe sing geger. Ngono kira malah dia anak kok kowe sing mana iki kok beling koyo Kanan. Ya kowe ora rasane dicoba di anak napa? Beling. Barno ra wis urusane pengen. Lah opo kowe melok-melok. Wis biasa mawon. Anak iki beling kok ana sing saleh, wis kodang tenan pangeran. Salah kuli sae. Wis diruna wis kok repot. Mugi ini ngono. Anak mbah kok ana sing beling, variasi yo. Tapi abe itu mau nak dalu kumko husnul. Jadi rasa repot, urip wis biasa. Di kula baleni malih nggih. Sing dikritik Quran iku gawe sing amdan sing melakukan perilaku seks menyimpang. Tapi nak mukhonnis sing takdiri, tak ulang lagi mukhonnis sing takdir dan dia tidak melakukan seks menyimpang, itu tidak boleh dikucilkan karena dia begitu juga ada pilihannya sendiri. Kowe eling-eling. Jadi kowe ora oleh ngucil wong sing ngerti-ngerti takdire ngono. Ya sakake wong dene ora roh takdire. Ora roh napa? Takdir. Nah kecuali kalau secara syariat dia melakukan pelanggaran, misalnya dia melakukan seks yang nggak benar atau punya kelainan apa, sing duwe akibat ning wong liya. Nah itu baru kita ngukumi. Kalau ngendikane Nabi, umatku dihisab iku
nak lagi omongane fisik gak malam tata kalam au tak malbi selagi tidak jadi aksinya nyata. Malam tak mal kemana diterjemah selagi itu tidak punya perilaku ri. Paham ya? Jadi kudu ana bedane coba pepet wong ngono terus mbok gedeng wah iki mukhonis wong lanang kok koyo wong wedok iku dosa. Wong dhek dhewe ra kepengin seperti itu dan dia juga enggak tahu. Jadi sing diceritakno ning kitab-kitab Ihya, sing diceritakno katalah cerita-cerita seperti itu. Akhirnya malah sing nyolatin wali abdal, jadi seorang mukhonis meninggal karena masyarakat itu mengucilkan, malah sing nyolati wali-wali abdal. Itu dikongkon pangeran, diutus pangeran bahwa itu hamba pilihannya Allah. Ya kita tidak pernah tahu. Paham itu terus sing diceritakno ning kaum Nabi Lut itu ana fi'lu, eling-eling napa? Ada napa? Fi'lu. Mulane temen iki disebut la ta'tunal fahisha. Berarti ada apa? Fi'lu. Ya kamu melakukan kejelekan. Paham ya? Berarti ada apa? Fi'lu, ada perilaku melakukan kejelekan. Kalau terus nangis, qulil hamdulillah wa salamun ala ibadil ladzina istofa. Terus Allahu khairun amma yusyrikun. Qul ngucap sira Muhammad ya Muhammad wa Muhammad. Alhamdulillah. Alhamdulillah sakabehane puji kulillahi kagungane Allah. Niki oleh nafsir Imam Suyuti ala halaki kufaril umami ing atase rusake tontake pira-pira wong kafir al-madiyati kang wis kliwat al-umamil madiyah niku ala halaki kufaril umami ing atase enteke utawa rusake pira-pira umat al-madiyati kang kliwat wasalamun utawi keselamatan ta salam keselamatan iku ala ibadi iku atase pira-pira kawulane Allah kawula sing piye alladzina rupane kawula istofa kang milih sapa Allah. Yeah. Kang milih sapa Allah, maksudnya istofahum ya milih ing alladzina istofa. Allahu ana ta Allah bitahqiqil hamzaten Allahu wa idalisaniyati alifan Allahu wa tasyura nasil hamzah wa idkhalu alifin ing labona alifin al musahalati antara hamzah sing ditasil wal ukhra lan hamzah sing liya wa tarkihi lan tinggal idkhal. Iku masalah kira asab Allahu ana ta Allah khairun iku luwih apik liman kedhe wong yak budu kang nyembah sopman ing Allah. Amma dibanding perkara yusyrikuna atau tusyrikuna kang lakoni syirik sapa ngake. Allahu khairun amma yusyrikun amma tusyrikun. Bitta iklan tak tusyrikun wal ya ilan ya napa yusyrikun. Ahli Makkah nek diwaca ya berarti ahli Makkah tegese ahli Makkah bihi nglakoni syirik bihi kan apa. Ail alihatu tegese ana ta te pangeran khairun luwih apik. Ail alihatu tegese ana ta te pira-pira pangeran. Iku khairun niku pangeran sing dipengerakno maksudnya. Niki jamak paling bohong di dunia. Khairun iku luwih apik li abidiha kedhe wong sing nyembah alihah. Kalau terangno masalah jamak, masalah mufrad tasniyah. Wong ini sing ra seneng lah kudu ngrungokno. Ojo kok ora seneng nahwu terus ngrungokno iku jenenge kriminal. Kalau nate ngisi seminar tentang ilmu tafsir teng kajen, kalau terang Allah niku nyiapno tauhid, rungokno nggih. Nyiapno tauhid itu mulai dengan logika akal. Ya akal ya akal. Akal logika. Dua dengan lughat, nggih, dua dengan lughat. Terus tiga dengan asmaul musammayat, napa? Asmaul musammayat. Misalnya sampean saya kita bedheki. Ini rungokno ben. Kalau sampean ngaji nahwu, Zaidun itu berarti satu Zaid. Kalau ada dua Zaid datang, sampean bilang apa? Jaa Zaidani, ada dua Zaid. Terus ketika Anda mengatakan dua Zaid itu harus ada dua Zaid, apa satu Zaid? Tidak, saya jawab. Harus ada dua Zaid. Karena ada dua Zaid, kamu bilang Zaidani. Kalau Zaid itu banyak, kamu bilang Zaiduna, beberapa Zaid. Makanya kata kitab Al-Kamus As-Sikhah, kamus yang paling dipakai para ulama itu kan ada kamus Jawahirus Sikhah yang dikarang Imam Jauhari itu. Masih ada sarannya lagi. Itu beliau bilang di bahasa Arab itu jamak yang bohong itu hanya satu, yaitu jamak alihah. Oh aneh, Tuhan keyakinan sampean Tuhan yang hakiki itu berapa? Satu. Yaitu Allah. Mestine lafaz itu ilahun itu pangeran sitok. Nak hakikate pangeran sitok ora oleh ditasniyasno ilahani, ada dua pangeran. Apa meneh dijamakno alihah beberapa pangeran. Lho pangerane sitok kok jamak.
Lah yo nak alihah pira-pira pangeran kan berarti jamak, berarti ono pira-pira pangeran. Padahal hakikate pangeran satu. Sekarang Zaid hanya satu. Kamu nggak boleh mentasnyahkan lafaz Zaid. Wong Zaid mau sitok kok kowe muni Zaidani. Wong Zaid mau sitok kok kowe bilang Zaidu. Makanya kata ulama-ulama yang ahli kamus, ahli bahasa mengatakan tidak biasanya tasniyah dan jamak berdasar asumsi, tapi berdasar hakikat, kecuali lafat alihah. Lafat alihah sudah dijamak tapi berdasar asumsi. Asumsi itu wong kafir meyakini ada alihah, akhirnya terpaksa lafat ilah dua jamak alihah. Padahal hakikatnya orang mungkin jamak, wong pangeran isi kok jamak. Jadi jamak yo sing bodoni. Mana kalau nanti ngetes, kalau riyen mulang sekolah tinggi tak tes, lafat ilahun, iku jamake opo. Nah, tapi santrinya sebetulnya tak ulang. Ya ono sing jawab pinter, jamake bohong Gus. Mergo ilahun jamake bohong. Mergo ilahun pangeran mung sitok, ora iso mbok jamakno. Alihah engko kowe darani pangeran pirang-pirang. Iku pangeran. Sebab itu lafat alihah kalau disebut Quran itu pasti disebut dengan asumsi yang keliru. Iku misalnya kullau kana fihima aliyatun, andekan ada alihah. Bukan ada alihah tapi lau itu andekan, karena tidak akan pernah ada alihah. Terus ketiga, orang menjadi kafir atau murtad karena salah musamayat. Ini salah nopo? Musamayat. Salah penyebutan nama. Sebab itu Nabi Adam pertama jadi nabi itu pangeran marahi wa allama adamal asma. Sama saya kita bedai. Andaikan Nabi Isa itu didatangkan di Wonokromo sini, di polling semua orang Wonokromo pleret kumpul, terus Nabi Isa diletakkan di lapangan, orang akan komentar itu siapa? Itu Nabi Isa, itu manusia. Cara mbok sugoi bakso, ya jenenge manusia yang makan bakso. Gak mungkin Nabi Isa bakso terus sing takol bakso mendingin aku alhamdulillah aja berdijajani pangeran mau ndak bakso rong mangkok. Mungkin enggak orang komentar begitu, mengatakan alhamdulillah mau sing tuku baksoku pangeran tek rong mangkok. Mungkin enggak ada jawab saja. Enggak mungkin, tetap fitrahnya manusia akan mengatakan Isa itu manusia. Paham itu maksud? Andai kan orang sesuai fitrah pasti mengatakan Isa itu manusia dan tidak ada kaitannya dengan kemungkinan menjadi Tuhan. Ini jenisnya salah musamayat. Begitu juga batu. Batu yang dipahat menjadi Lata, Uzza dan Hubal itu andai kan Anda orang arsitek atau andai kan Anda siapa saja atau anak-anak kecil pasti bilang, wah ini pahatannya bagus. Ini batu dari mana? Pasti sepakat ini batu yang dipahat. Namanya batu yang dipahat. Tapi wong kafir ku saking gobloke, mbok saking kesuwene goblok, ngerti-ngerti asumsine iku pangeran. Terus wong rono ngerti-ngerti ngekeki sesaji. Mbah Lata dongakno nggih kula rezekine jembar. Sing Lata iku sapa? Kok ujug-ujug mbok arani pangeran atas nama apa? Ini batu. Lah mulane jare pangeran nak ngenyek wong kafir in hiya illa asmaun samaitumuha antum wa abaukum ma nazzalallahu biha min sultan. Sebagian ayat ma anzalallahu biha min sultan. Wong watu kok barani pangeran iku karena salah nopo. Nah, waktu balik wong sing percaya wit gedhi iki ngandung apa angger liwat amit mbah nggih. Bareng amit ning omah wetenge lara jare kualat wit gedhi. Lumayan permangan sembuhan yo lara. Lha itu kesalahan nopo? Musalah. Lah salah nama iku yo berat. Agar salah nama sak teruse nggih. Nah, itu termasuk sebagai kafir, uang salah. Nah, itu berat. Nah, mulanya Nabi Adam diwarai nama. Ini jenenge watu. Ya nak watu berarti makhluk. Nak makhluk gak pangeran. Iki jenenge Isa. Isa itu manusia. Ya wes nak manusia ya manusia orang pangeran. Nah, tapi uang kafir pinter memutar balikkan fakta. Terus seakan-akan itu. Nah, mulanya termasuk uang ngaji tauhid kan ngaji lughat. Ngaji lughat itu benroh. Nak hadza hajarun. Ya hajar itu watu. Enggak watu ya berarti laisa bila jenenge watu ya orang pangeran. Tapi mereka mengkhelah-khelah iku pangeran, iku Lata, iku Uzza, iku sembahan. Ya mulane wong aja geman salah nama. Salah nama itu berat. Nah, mulane pangeran itu nama wae dipikir.
Mari kula nate ngaji teng Bukhari niku, nak Kanjeng Nabi guyon, sahabat itu kadang ora paham nek Kanjeng Nabi sing marahi, pancen Nabi ya pancen sahabat yo menungso nggih, sering ora paham. Di barbar ora tahu kagum. Sesuk Nabi sing marahi, ala ta'jabuna kaifa yasrifu Allahu an li satma Quraisyin wa la'nahu. Ini hadis Bukhari. Para sahabat kowe kok gak tahu kagum kena apa jenengku Muhammad. Nggih boten Kanjeng Nabi nggih biasa mawon temannya dipilihno pangeran aja repot. Ngene lho jare Nabi Muhammad. Nabi ya lucu. Aku dipilihno jeneng Muhammad ben musuhku bingung. Dadi pangeran bela aku nganti jenengku dipilihno sing bingungno musuh. Maksudnya seperti Kanjeng Nabi nerangno. Kowe roh aku dijerakno apa mbek pangeran? Ya Muhammad. Muhammad nanti diterjemahkan orang yang dipuji. Iku Abu Jahal, Abu Lahab bingung tenan anggere misoi jancuk Muhammad. Itu nanti diterjemahkan jancuk wahai orang terpuji. Lah yo Kanjeng Nabi akhire sahabat guyung mata kakak iyo pinter tenan pangeran. Jadi pangeran saking pintere, jeneng wae dipikir. Iku jenenge Nabi jeneng sing bingungno musuh. Mergo Abu Jahal misoi jancuk kowe Muhammad. Nah diterjemah jancuk kowe he orang yang terpuji. Dadi anggere Abu Jahal ape ngamuk. Wah iki ana wong nganti konflik ngene gara-gara ajarane wong sing terpuji. Wong bingung ya. Nah iya wong kafir Quraisy bentrok gara-gara sitok iman sirok kafir akhirnya konflik horizontal. Kan konflik horizontal dari Abu Jahal bolak-balik iki gara-gara wong sing terpuji. Akhirnya Abu Jahal tanya piye to? Kowe ngenyak Muhammad kok muni orang-orang yang ter. Lha iku jare Kanjeng Nabi nyelingno sahabat, kowe ora tau gawok Allah milih jenengku. Pancen yo ora paham yo. Nggih boten harus ngene lho. Pangeran milih jeneng kowe sing bingungno musuh. Yaiku angger wong suape mangkel mbek aku bingung mergo tetep nyelok aku ya Muhammad. Ya nggih, misalnya wong kafir gelem ra gelem kan. Ya Muhammad. Kowe kok gawe ajaran anyar, berarti nak terjemah, "Hei orang yang terpuji." Jadi bingung. Akhirnya sahabat, iku hebatnya pangeran. Nak milihno kekasih jenenge wae dipikir dipilih. Apa kowe jujuk jeneng ora karu-karuan wis. Kadung keliru tapi kira nabi keliru ora apa-apa. Artinya gak perlu dipersiapno khusus wong ora napa. Ora nabi. Jadi ora usah terus jenenge dilelek tetep elek wae. Paham sih kalau maksud. Mulane iku teng hadis Bukhari ala ta'jabuna kaifa yasrifu wa anni syatma Quraisyin walanahu. Nabi terusno yal'anu namudammaman wa yastamu namudammaman wa ana Muhammad. Jenenge wong sing dipisui kudune orang yang hina. Mestinya mereka mengatakan ya mudammam, he wong sing hina. Tapi kok malah nyelok aku ya Muhammad. Mestinya Abu Jahal nyelok Nabi Muhammad ku ya mudammam, he wong sing hina. Wong Abu Jahal kok nyelok musuhe muni ya Muhammad, he wong sing terpuji. Akhirnya Abu Jahal suatu saat pinter, yang ngundang Muhammad itu ya mudammam. Ndi mudammam ning ndi? Wong ditakoki muni ra ono ning kene mudammam. Anane Muhammad. Yo maksudku Muhammad. Akhirnya tetep muni Muhammad kan. Maknane Muhammad wong sing iku Kanjeng Nabi. Dadi jenenge dipilihno pengira. Ngerti-ngerti mau ditiru Mustafa barang iku. Mulane aku ora trimo, Kak. Kalau cara hak fatwa itu jeneng Mustafa tak haram. Tapi kalau ada hak fatwa, dia harus kadung akeh. Dia harus kadung, tapi tak jamin dihisab sebenarnya. Tapi orang apa-apa, Pangeran Rahman tetap selamat insya Allah. Ngomong wae. Tapi ojo terus nomen ada anak ojo tidak. Kemana nih Mustafa wong pilihan, jebule sekolah ra munggah kan yo. Jadi mau kayak bingung no. Paham itu pangeran. Terus saya ini Karbala ini nonton ceritanya. Sayyid Husain itu cara sampai dikabul ditemudi, ditetir kabul ditemudi. Karbala. Itu Sayyid Husain itu diminta datang oleh orang-orang Kufah dan mereka mengklaim akan membeat beliau jadi khalifah. Karena Sayyid Husain butuhkan di Nabi, khusnudzon mawon, serah pikiran macam-macam, beliau yakin bahwa orang Kufah itu baik. Dan ketika konsultasi sama Ibnu Abbas berarti sama pernah mbah, karena Ibnu Abbas misalnya dengan Nabi. Ibnu Abbas kan Abdullah bin Abbas bin Abdul Muttalib, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Sementara Husain itu putu Nabi, berarti mbah misanan gitu. Ya mbah misanan. Sayyid sinten Ibnu Abbas ngendikan yabna ami al-Kufah latafi. Jadi nganggo nama wong Kufah iku latafi, wong Kufah iku ra iso nepati
Tapi Sayyid Husain masih percaya, masih pede. Hasil-hasilnya beliau berangkat. Ketika beliau berangkat sampai dekat Karbala, delalah aku takok. Ya, delalah aku takok. Takoknya ngeten. Aina hadal manzil. Takok ambek pendere. Cung iki tok endi? Mereka jawab, hadza Karbala. Niki Karbala. Niku Sayyid Husain langsung ngendikan, hadza karobun wa balaun. Karobun ku susah, balaun musibah. Delalah beliau dibantai, dikabunduti ku teng Karbala. Lah iya kok delalah. Maksudnya sing dadi tragedi sejarah jenenge desane yo kok Karbala. Sing maknane karobun wa balaun. Jadi artinya pangeran nak gawe jeneng wis delalah kejadiane ngono, paham sih maksudnya. Lah iya nggon coba delalah disi-disike jenenge yo Karbala. Paham sih kalau maksudnya. Karobun wa balaun. Karobun susah, balaun ben delalah kabudute Sayyid Husain ning Karbala. Yo Karbala tenan. Nggih napa? Nggih Karbala tenan. Bener-bener napa? Teng hadis nggih sami. Wonten kabilah niku jenenge Aslam. Niku sedurunge Nabi dadi nabi jenenge kabilah Aslam. Nggih ana kabilah jenenge Ghifar. Delalah wong dua kabilah iku wong apik-apik. Ketika Nabi dadi nabi terus do Islam. Mulane Nabi yo arek ngendikan Aslam salamah wa Ghifar ghafarahullah. Wong Aslam dislametno pangeran, wong Ghifar disepuro pangeran. Ana kabilah iku jenenge Usayyah. Usayyah iku ndelalah masyarakate nakal sampai membunuh utusane Nabi. Mana Nabi ngendikan Usayyah asat Allah wa Rasulullah. Dasar Usayyah penggaweane maksiat. Ku nunjukno nak pangeran iku kabeh iku wis dipikir. Ndelalah yo kejadiane ngono. Paham ndelalah iki kejadian. Itu disebut wa allama adamal umpama wong gak salah nama iku ora ana wong musyrik. Mergo darani Isa basyarun, darani watu yo hajar. Gara-gara salah nama Isa darani ilahun, watu darani ilahun. Akhirnya salah nama diakibat salah tahu. Diwale wong mbek bojo wedi gara-gara muni garwa sigare nyowo. Wong kok ora ngono bojo iku belahan jiwa. Berarti nak bojo mbok pegat jiwa hilang separuh. Ya akhirnya berlebihan. Akhirnya wedi bojo tenan. Dan acara bahasa Arab ora, bojo bahasa Arab zauja. Zauja iku pasangan aja ning pinggire, ora ya ora zauja. Semono ae kok angel. Mung coba kan ora darani bojo. Garwa dari sigare. Sigare nyowo tukaran terus. Kadang ora sing tiang wingking, maksudnya apa meneh? Badhe rembukan mek tiang. Aneh-aneh, terus pokoknya bahasa nak keliru wis berat. Ya nak keliru napa? Mulane wong itu ngawal tauhid itu sebagian faktor bahasa. Mulane nabi-nabi nak duka napa? Inhiya ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sing samaitumuha antum wa abaukum. Kamu salah menyembah itu karena salah memberi nama. Akhirnya Anda menyembah sesuatu yang salah. Diawali salah memberi nama. Wong Isa kok darani pangeran. Akhirnya mbok sembah. Wong Isa mbok arani manusa. Ya contoh gampang ngoten niku, Nabi Isa rawono ngene jenengan terus sugoi sate ta sugoi es teh. Bariku ngunjuk. Mosok kaya muni, alhamdulillah pangeran kersa dahar. Mungkin enggak ada bahasa seperti itu. Enggak mungkin kan orang pasti bilang alhamdulillah Nabi Isa yang manusia makan. Dan dengan bahasa ini tidak akan menuhankan Nabi Isa. Ya, nanti rambayar sih, alhamdulillah wau pangeran utang kula. Wah malah perkara. Malah peron ana pangeran. Nah, bodoh misalnya Hubal Lata. Lata yo tahu tenan, kena bledek utung kena apa terus masyaallah pangeran iki permodal. Mulane masyhur ana wong Bedui ape itikaf ning Lata, akhirnya masuk Islam gara-gara apa? Pas dene itikaf iku ana luwak iku nguyuh pas dase Lata. Pas dene itikaf. Terus dene masyhur tenggene citaring. Ailahun yabudu alai salaban. Mosok pangeran trimo duyohi luwak. Akhire dene Islam. Mas gak mutu pangeran Islam. Pangeran duyohi luwak. Lah yo umpama awale ora usah ngono-ngononan, pokoke iki watu Mojokerto terus dipakat wong Muntilan terus dituku Abu Jahal bar terus kamane wis critane ya tetep watu. Dadi
Orang mikir asal usule watu langsung dianggap pengiran. Iku anggere ana salah dimulai India illa asmaun samaitu. Mulane kadang salah wong wedi bupati salam mbok arani itu atasan, kita bawaan. Sing maring ngono iku sapa? Jadi kan ada drengki itu manusia, saya juga bupati sibuk, wajar atasan sibuk aja nih. Iku wong ngalor ngidul, aku yo ngalor ngidul. Kan biasa, gara-gara salam mbok bahasa ono iki atasan. Kowe bahasa ono diri sendiri. Yang salah bahasa mesti salah perilaku, akhirnya kita azim. Jajal kowe roh bupati mbok gubernur. Ono swargane ra mesti, aku Mustafa mesti. Wah, mesti keren kowe. Mesti GR mesti ora mesti swargane. Lah ya kan begitu. Misalnya Anda pakai ukuran soleh, terus melihat presiden atau gubernur, kue GR soleh kue, terus gak pati hormat. Mergo kue GR soleh kue. Tapi nampung pakai terminologi bahasa itu atasan saya harus nurut atasan saya, terima rakyat. Mesti milih takzim. Milih nopo? Jadi uang nak salah istilah pasti ada akibat di perilaku. Jadi mau misalnya kan istana bojo, oh cahaya itu sing makani aku, sing biayai aku, mesti kayak melete. Tapi nak muni garwo, wah sigare nyawa, rata urusi nyawa ku hilang tenan. Wah, nanti kita kau itu yang nak cara jenengan gus bojo kok, ya jauh-jauh itu, jauh-jauh pasangan, soalnya bahasa Arab bojo itu jauh-jauh. Bahasa Arab itu lebih sederhana, antara ini bojo itu jauh-jauh atau imro'ah. Imro'atu Fir'aun, imro'atu Sopo. Ya sebenarnya jadi biasa. Bojo hebat itu tentang Indonesia. Kok bahasanya nopo? Garwo, sigare, nyawa, sigare jiwa raro. Jadi eling-eling itu terus ngendikane kamus as-Sikhah itu ora ono tasniyah sing bohong, kaya tasniyah lafat nopo ilah. Ya ora ono jamak sing bohong, kaya jamak lafat ilah. Kudune ilah gak duwe tasniyah, ya ora duwe jamak. Mergo ora bakal ono pangeran loro. Berarti nak kowe muni ilahani pangeran loro, berarti ana pangeran loro padahal pangeran mo sita. Mengane nek tes ilahun jamae apa? Jawab bohong Pak Yai, mboten enten. Tapi ngendikane kamus as-Sikhah lafat ilaha alihah wis kadung wong Arab ana jamaah. Mergo wong Arab goblok. Mengane ngendikane ulama ahli lughat jamak yang karena kesalahan yang bikin jamak karena kesalahan yang nopo. Mengenai pangeran menyiapno tauhid itu macam-macam ya, termasuk ngangge lupa, geleng-geleng sebagian itu ngangge lupa. Itu disebut wa innahu napa sebutin wa innahu la tanzilu rabbil alamin nazala bihir ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundirin fi lisanin arabiyyin mubin. Terus sebagian hujjah Allah itu berupa napa bahasa. Kata wau Allah nyiapno Nabi Muhammad diparingi asma Muhammad, wong sing terpuji. Nganti musuhe wae nak manggil ya Muhammad, berarti maknane manggile ya orang yang terpuji. Amman khalaqas samawat, amma yusyrikun tusyrikun bil ya iklan ya wa ta'ilanta. Ahlu Makkah bihi musyrikna kan Allah. Ail alihatu ana ta utahi pangerane mereka sing disembah iku khairun luwe apik li abidiha kedue wong sing nyembah ning gone alih. Aman on kau tidak khalaqa kang gawe sapa zat as-samawati ing pira-pira langit wal ardh lan bumi wa anzala lan nurono sapa wa lakum maring sira kabeh utawa manfaat kedhi sira kabeh minas sama saking langit. Awan nurono ma'an ing banyu. Bareng awan nurono fa'ambatna mongko nukulna ingsun fi ing dalam lafaz fa'ambatna fihi ku tetep ing dalam lafaz fa'ambatna iltifatun utawi berubah minal ghaibati saking dhamir ghaib. Mestine kang fa'ambata mboten fa'ambatna tapi napa fa'ambata mergo sedurunge dhamir napa ghaib dipindah ila takalumi maring domir mutakal. Jadi sangka redaksi fa'ambata dirubah dadi napa fa'ambatna bihi sebab mak ingsun nurono hadaika ing pira-pira pertamanan jamu hadika bahwa utawi hadika utawa bahwa utawi iki ku albustan iku bustan perkebunan al muhawwat sing dipageri di perkebunan sing dipageri niku wong Arab nak ndare napa hadika nah bustan niku yang tidak dipageri. Sifatnya perkebunan data bahjatin kang banget api khasanin dikasih api. Jadi saking nikmate Allah nggih nikmat tenan cara wong Arab delok perkebunan kurma anggur nggih seneng tenan. Wis seneng tenan wong Arab tandus wis seneng tenan. Wong Jawa nggih biasa. Ora melok duwe dadi delok biasa. Cara sing duwe nggih napa? Seneng. Maka nalakum antum bitu sajarah. Maka ora ana iku lakum di sira kabeh apa antum bitu yen to nukulna sira kabeh sajarah ing wit-wite hadaib.
Kowe ra iso nukula wit, sing iso namung Allah li adami kudratikum. Krana ora anane kemampuan sira kabeh alih ing atase imbat. Nah, imbatis sajarah. A ilahu ma Allah. Ana ta ana pangeran iku ma Allah sertane Allah. Manane la ora bakal ana pangeran liyane Allah. Bitahqiqil hamzatin wa taslisaniyati wa idkhali alifin fi dawma alal wajhaini fi mawadihi asfa. Ing dalam panggonan kang pitu kados wingi. Sami ni ma Allah sertane Allah. Terus ana semoco ailah guna semoco alihan ma'awa sertane Allah anaku ingkang bantu sapa Allah ing liyane Allah ala dalik ing atase imbatis sajarah ya ora bakal ana elek sategese ora ana iku ma'ahu sertane Allah sapa ilahun sapa pangeran liya nak liyane Allah ora ana pangeran berarti ora ana tasniyah ilahani ya ora ana jamak napa alihah dieling-eling niku sampean delok tengene kamus sasihan ning gone bab alihah niku wonten tidak pernah ada dalam bahasa Arab sing kesalantasnya jamak koyok lafadz napa ilah ilah alihah ilahani balhum balik utawi wong kafir iku kaum niku kaum yakdiluna kang nglakoni penyamaan sapa kaum maksudnya wong Allah ketipadakno liyane jenenge yakdilun manane yakdilun yusriku nanti sing nglakoni musyrik sapa ahli Mekah musyrikna sapa ahli Mekah bila iklan wa musyrikna khairu liyana Allah alam ya aman insyaallah subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi